Karet. Ya kan, mama. Karet temennya. Bapak beli bisa tekan ini ya wis kita nih tahu. Karet temennya. Ada kosi ngapi ning kene. Ada telinga. Kabut baik. Sekarang mama balik lagi. Terus balik mah. Jangan balik no. Jaga kali kuning klambini. Klambi kuning. Maju terang pada sakti Jangan oli. Tinggal dulu. Arep tak serang lah. Diwes tak golek-goleki. Janjine nonggoni jam 9 ning sesore wiwitan kersem. Tak goleki ngalor. Sampai tungtung lore beli ketemu. Menggok maning idul sampai tungtung kidule beli ketemu. Anane ning kene Tandawati. Sampeyan golek Tandawati. Modus. Kok modus sih? Bohong sampeyan. Apa sing bohong, Tandawati? Yung Tandawati sing mau ning kene nunggu-nunggu sampeyan. Sing mau, Iya. Sehat. sing mau nonggoni. Dewekan bae. Berarti kuwi kelalen dene bocah wadon. Maksudnya kalian priwe? Coba dieling-eling seminggu sing wis keliwat, Ya. janji pengen main jawaban penglamar, jarene mengkok seminggu maning ning sor wit kersem sing ana ning tumpal becuk, apa beli kelingan? Iya dudu beli kelingan. Sampeyan sing salah kurmu. Maksudnya? Iya, salah kurmon. Nah, Disangka ning sor witan apa? Kersem. Di sampeyan mah. Terus sampeyan nunggu ini ning sor witan kersem. Ning tumpal kan sor kersem sing gede kan. Pantesan pak enten-enten manggon. Disangka ning sor witan kersem. Sampeyan mah beli niten ini ngomongane Tandawati ku. Emang ngomong apa kan ya? Janji ketemu nih dudu ning sor witan kersem. Terus? Ning sor wiwitan kelapa. Apa sih mama? Ya wong kita bener dia ngomong janji ning sor wiwitan kelapa. 1 juta suara. Berarti Asma Jati sing salah. Sampeyan masalah. Suara lumayan. Yongan priwe beli bisa dipungkiri. Aja maning Asma Jati sifate wong sing nembe ketemu. Najan durung ketemu, nembe krungu jarene beja yen Tandawati iku kembang desane wong becuk. Keturunane kuwu becuk sing dadi rebutan, sing lamare dudu wong siji loro telu, sing lamare dudu wong biasa, dudu wong bantrak-bantrak, ya termasuk Asma Jati ninggalaken pendopo dalem Dermayu gawa tugas saking pimpinan kaya dene Ndoro Bupati PJ Kota, ya tugasnya tangan liyan ngelamar Tandawati kanggo Ndoro Bupati PJ Kota. Tapi siji sing dadi anehe, Tandawati. Apa itu? Lawase seminggu ih Asma Jati terus terang rasa bingung, nyandang beban yang pemikiran, sebab kenapa kok penglamar sing digawani Asma Jati beli pada karo wong sejen? Maksudnya beli pada? Ari wong sejen mah tekan lamar, lamun beli diterima ditolak ya langsung balik. Tekan maning ngelamar, lamun beli diterima ya langsung balik. penglamar sing gawaning Asma Jati. Tomboro bisa oleh jawaban, malah kok nunggu lawase sampai seminggu, sampai ngondok-mudik ning pojok Asma Jati. Memangnya apa sampean yang ora betah? Ya tunggu mengkonon Tandawati. Terus kenapa? Ya maksudnya kok daripada beli mungkar batur kono. Sampean kan ditugas ning pemimpin sampean. Bener. Kokon gawa satu penglamar. Sing lamar Tandawati siapa? Doro Bupati PJ Kota. Iku sing dadi alasannya Tandawati. Karena sing lamar pemimpin sing mayu jadi tak spesialaken. Tapi bocah wadon ku bakal sing lamare wong gedean wong sugih mah dispesialaken. Pantesan tukang pelamar lamar tombol di film penglamar. Yang berita ke wong yang langsung diusir. Pantesan wong wadon. Tapi dulu Tandawati ngono. Lari kuwen sih Maksudnya mah sekedar menghormati bani. mengkono. Iya. Ya wis, yen ugane mengkono sesuai janji Tandawati lawas seminggu sampai yang dina iki Asma Jati nagih jawabane Tandawati. Sampeyan pengen weruh jawaban sing Tandawati. Pengen weruh. Sekian. Ora tau marah. Karena wis wis janjine sekian sih ya. Ya Rupanya dengan sampean kaya ora sabar pisan. Pengen bagi oli jawaban terus kage balik ninggalaken pecah. Ora kudu kene Mas. mengkono Tandawati. Apa sih? Sebab lamun kudu jujur Asma Jati ki bakal ketemu karo wong wadon apa maning ayu kaya Tandawati. Gemetere using dhuwur rambut tekan gampal sikil. Gemetere bukanane Tandawati. Anyep. Aduh. Ayo anyep. Anyep. Cantik kita. Iya benar. Wong lanang kok kaya kono. Ya kayak penyaron. Ayo deh. Bokat sampean pengen gage balik ana sing nonggoni bokat demenane sampean ning omah karep. Coba oli bang. Ari Asma Jati mau masih bebasan, masih lengoan, tombol ana sing nonggoni, ana sing ngarep-ngarep kambuhane ambu beli Tandawati. Oh dari ora duwe demenan. Ora duwe, Keluarga durung duwe. durung ana. Oke lah, sip. Pengen jawaban sing Tandawati? Nunggu jawaban sing Apa Tandawati. cek? Oh, he. Oke. Oh, hei, aduh, mari, mari. Tak jawab sekian pisan. Jadi bagus ya Tandawati. Maju sampean. Maju. Maju, maju. Oh, kemarin ya. Tentunya sampean paham. Setiap penglamar kang ketat pasti ana persyaratan sing diajuaken. Wis tak siapaken segala-galane. Wis tak perhitungaken untung kelawan rugine. Dudu cuma beja, dudu cuma sekedar jare. Sapa-sapa sing tekan lamar Tandawati, sijine persyaratan yaitu kudu bisa tanding jurit, bisa ngalahkan kesaktian Tandawati. Iya. Tak layani Tandawati. Oh ini apa sih? Bukan pengen bulet kene kene, yang cipedang blok hanem, tak layani, tak turuti sing dari persyaratan Tandawati. Persyaratan bulat. Aduh. Punten bae Kang Mas Asma Jati. Persyaratan kanggo sampean dudu ngajak bulat. Dudu ngajak bulet, Tandawatine bosen bulat bae dikalah-kalah. sombong. Ya kudu sombong kenyataannya iya menang bae. Apa yang kalah? Jadi persyaratan apa sing bakal diajukan sing kudu dijalankan maring Asma Jati Tandawati. Karena bulat wis pegel dewek wis bosen dewek, persyaratan sing tak ajuaken lewat cangkriman. Lewat langkri iki. Persyaratan kanggo penglamar mau dudu gulet, dudu tanding jurit, dudu adu kesakten, tapi cangkriman nopo ayo Dul. Iya. sing arene cangkriman ku badekan ya. Bakal badekan dolanane bocah kebo Tandawati. Dolanane wong mancing ning pinggir kali ya cangkriman. Dolane panjang bakal libur manggung lantaran lockdown harus bebatur bagi widoan ya cangkriman. Golongane payu pun, Pak. Aja guyonan. Beli guyon. Sebab penglamarku urusannya karo wong rumah tangga. Iya, iso ngerti. Wong rumah tangga dilamun bisa masuk pisan bae seumur urip. Iya bener. Kanggo selawase sepengarepe tanda warti. Iya bener. Aja cangkriman. Ya wong pengen cangkriman. Mengkono. Bagian sampean bisa, bagian akeh wong wis paham ning cangkriman, durung tentu sampean bisa ning cangkriman tanda warti. Berarti nyepelekaken asma jati tanda warti. No, kudu weruh Belum bae. ning tanem Cipedangke Panem. sampai Mama Kewon lah ya nyakseni Sing masih bisa. Masih Mama Kewon nyakseni amur-put bareng seperangkat desa sing jujur dia nyakseni Nyakseni. yen asma jati ki jagone cangkriman no. Oh ya, Lah bocah ya. Bagian jagone gak durung tentu bisa. Cangkriman kaya ngapa sing bakal diutarakan sing diajukaken bukan cangkriman zaman pemerintah anu pinggang bolor pinggang bolor. Apa pinggang bolor? Sapi ngandang ngalor. Apa kebone bisa bola. Iya tuh. Anu bukan butar niki nopo. Apa putar niku? Jambu latar dipaneki. Iya tuh. Di warna budak. Masih jujur ya. Tuh. Bukan kini sih ada angel kuwi no. Cek. Cekuwa kupeng wangatang otomatis kayu ayu. Apa kana cak? Cak muak-muak. Tuh cekuwa. Cekuwa kupeng wangatang otomatis kayu ayu. Cak muak kupeng potongan titik. Eh, iya sampai kok. Salah bocah. Apa bocah? Cekuwa kupeng Kupeng wangatang wangatang otomatis kayu ayu. otomatis ayu ayu. Lah kan cepike ayu-ayu. Diweru Apa dari sampean? Pengen weru artinya cekuwa kupeng wangatang otomatis kayu ayu. Apa? Jejak ndong tupung dibuangi latar di total titik melayu lagi. Apa bahaya? Posisi wis sebuah kuat. Beli rumah anak tumpah kecil. Jadi lucu kuwen Ya cangkriman. tuh. Lantas cangkriman model apa? Badekan kaya apa sampai-sampai bisa jadi persyaratan kanggo nglamar tanda warti. Ya tuh. Ya duduk ngajile. Ya tuh. Surat sumuran. Dunia. Iku mogok. Beneran. Ya tujuh kabeh wae. Cukup posisi siji. Iya gak kertas. Pengen perlu sampean. Pengen berluas macam. Cangkriman tanda warti. Iya benar. Lurah. Mau dan bayar tuh. Ya nggak apa-apa. Nyakseni gue mamang rumah nyakseni. Mene mene sampean. Nonton topeng sedina-dina. Tanda warti ki seneng ning topeng ya. Bener. Cangkriman kuwen. Iya, tanda warti ki seneng ning tontonan topeng. Nonton topeng sedina-dina. Wah, bisa Sedina-dina aku nonton bae aku Mas. Orang yok jajan. Beli gawe duit. Nonton topeng sedina-dina. Beli seneng, beli demen ning dalange. Beli demen ning panjake tua-tua. Sembarangan. Banyak bongen kok tua maaf. Ayo pada pengen. Pada mati. Wah. Sing cerowoh. Jangan rambutnya pada putih. Eh, rambut sembilan. Oh, Kabul. Kabul kabul kabul. Sing pasti mah beli demen ning panjake. Iya. Apa maning ning peralatan gebal-gebal. Ini perawatan global ini. Oh. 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 Jadi gak kebal ya beli. Beli demen. Nonton topeng sedina-dina, beli demen ning dalange, tapi seneng ning kedoke. Itu cangkriman nonton topeng sedina-dina. Beli seneng ning dalange, beli seneng ning panjake, tapi seneng ning kedoke. Aduh, aduh. Bisa-bisa. Pantesan kanggo cangkriman ternyata benar-benar gawe bingung, bener-bener gawe pusing ning pikiran. Lagian bisa beli. Kandawati, Ya. demi tugas najan cangkriman mau bener-bener teka-teki sing luar biasa bakal tak badhe, tapi Asma Jati jaluk waktu ya, Kandawati. Jaluk waktu. Iya. Oke. Oke. Oh ya. Oke, oke. Jaluk waktu sedina maning supaya Asma Jati bisa. Ya, aja dinaan waktune angger kowe kone mangan. Iya. Kone udun, kone jaluk saweran. Aja dinaan waktune. Gawe setengah jam ya. Beli nganggo jam-jaman. 20 menit. Ora. Suwen. 10 menit. Beli. Terus pirang menit waktunya? Tepai waktu 10 detik dari sekarang. Kemudian gak bocah di sekolahnya online bae sampai. Iya, menang sekolah beli mancing-mancing, sekolah online bener pinter malah tambah goblok. Bener sekolah online malah dalam game. Ya benar. 1, 2, 3, 7, 10. Jadi bener-bener cangkriman mau gawe penasaran maring diri Asma Jati. Penasaran ya? Najan waktu sing rupai maring Kandawati cuma sepela, tapi aja dianggap Asma Jati iki bocah cilik wingi sore wae. Bakal terjawab, tak benar, tak badhe cangkriman mau. Harap dibedarakan. Iya. Itu sih, Mas. Apa sih? Terus ada uang makan di Solo luru ya. Mereka supaya oleh jawaban sing Kandawati. Ya wis kula gawe bisa. Terjawab cangkrimane, maju dalam langkah Kandawati ini. Nonton topeng sedina-dina. Sing arane kesenian topeng, tarian topeng, kabeh gerake nggambaraken laku lampah kahuripane manusa. Mungkin iki nggambaraken akeh penglamar sing teka maring Kandawati. Beli seneng ning dalange, dalang lebakin tak artikaken wong sing ngatur ning segala-galane. Sing ngatur ning tugase Asma Jati, yang berarti Ndoro Bupati PJ Kautan wong sing ngongkon Asma Jati. Beli seneng ning dalange, tapi seneng ning kedoke. Bener nih mau. Seneng ning kedoke. Berarti Kandawati Karet bro. beli seneng ning sing ngongkone, tapi seneng ning sing dikongkone. Balik dulu botek ya. Boleh gua besok ya. Besok besok telepon. Siap. Benar itu. Ya benar. Jadi bener tadi sampai mana? Iya benar Siti. Jadi temenan Kandawati demen ning sing ngongkone. Ora iya ora iya. Beli guyonan iya Kandawati itu. Iya beli lah. Yakin demenku. Iya sih. Kandawati. Tapi ampuran aku. Aturannya Najan Kandawati demen ning sing ngongkone. Najan Kandawati demen ning Asma Jati. Tapi Asma Jati beli bisa. Sudah dua nih. Motor tuh buru-buru. Beli bisa. Beli bisa Asma Jati. Sampeannya beli apa kan Mas? Ampura Ya Allah, tegal temen sampean ngomong kan Mas. Di Kandawati itu aku kan Mas. Aku sih ngomong Kandawati cantik. Kakak nyakseni. Kandawati ini seneng nih sampean. Tapi mau tuh keringet gede cilik wis metu kabeh. Tapi supaya Tandawati jawab kaya mengkono manjing maneh keringet. Kalau sampean mau bener-bener nolak ning cintane Tandawati, arep ditaruh ning endi cemburu Tandawati? Nah, mamang tuh beli bisa no. Beli bisa kuat mindo no. Gampang jember jadi wong ka. Semedo bagus-bagus sih jember. Rasa kaget Kakang Asmajati. Kok bisa sih? Tandawati ngupai jawaban sing kaya mengkonon, ngupai cangkriman sing kaya mengkonon. Apa beli salah doi? Tandawati ora salah. Iki sing dadi alasan Tandawati nangguhaken pengalaman. Mengkonon Iya terus. Supaya kakang beli balik-balik, Oh, supaya kakangnya ngendong lawasnya seminggu ning bacuk doi. Wis tanggalan sampean Tandawati. Wong wadon bakal wis demen lanang ya. Tapi beli guyon Tandawati. Iya, bener guys. Tandawati. Kuna Kaya kaya seneng bunga sing langka padane, langka-langka wong lanang sing bagja bahagia kaya Kakang Asmajati saiki doae. Tapi kok kaya-kaya ana siji sing dadi ganjelan doae. Ya kakang masih durung percaya. Sebab akhirnya penglamar sing teka maring Tandawati kaya-kaya lamun diukur dipadakaken karo Kakang Asmajati. Kakang Asmajati langka apa-apa dibandingaken wong lanang liyane doae. Sampean aja ngomong makanan. Kakang wakil doae. Sampean yang wakil. Sampean sing dari wong lanang wakil. Apa maring Tandawati sing sifate wong wadon? Tandawati bisa khawatir doae. Sebab lamun sekudu jujur lamun uga naruh perasaan kang padha. Perasaan demen sing lawas ngepenting. Bukti cinta sing paling nyata doae. Tapi kakang jiwani mutarakan sebab kakang mampu kakang cuma sekedar bawahan petugas saking Dermayu yang perintahin dulu Bupati Puji Kautan. Apa sing dadi rasa ragune Kandawati? Kulane wakil, kulane melang. Sampean ngomong gawe wirang ning kula sing dari wong wadon. Kandawati, yen ugane mengkono perasaan ragu antara kita wong loro bakal terukir kenang-kenangan yang bengi iki supaya kakang bisa yakinaken yen cintane kakang dudu cuma sekedar guyonan. Sumpah setia kakang nyata bilang bahkan akeh sing dari saksi doa. Apa sing saksi? Akeh. Jaluk ragu kanggo wong lanang. Lho. Khusus kanggo keluarga besar Baja Ringan, Baja Amelia Mandiri Cipedang kan. Lan uga kanggo Angmudi, Aamud spesial salami kanggo Mama Kuhu Oming Juntiweden lan perangkat desa Juntiweden. Kangge Mamahe Ambar, Mamahe Ambar Bosongko, bareng bos buah Kediri sing paling eman lan sayang. Kanggo Nok Nurul, Nok Nurul sing wis hadir lan uga beli ketinggalan kangge Bunda Sasa ayah sisi calon majikan, mantan majikan sing duwe kucing kembar disundul kangge Bos Alek, Bos Baso calon tuan rumah. Bos Alek, iya ya bos, lu Bos Alek calon tuan rumah. Ya, Reyes. Ya guys. Tengah bengi mumpung sepine wong disakseni cahyane rembulan ing bengi iki ukir sumpah setiane kita wong loro antara. Kula pengen baru sumpah setiane sampean. Sumpingaken tanda. Mangga Mas.